Pripun Mas Gading? Sesideman minangkani pamundutan sesideman. Kalian? Duet kalian Mas Yusuf. Mas Yusuf purun mboten? Purun Mbak, kula niku geleman. Kok tiwas tak kancani aku emoh. Purun kula, purun. Saiki wis gelem. Sampun. Lah jenengan to ketoke sing sakniki dugi sepriki dereng kersa niku. Yuk, nek padha-padha emoh iki ya wis rasa wae. Iki piye iki Mas Gading? Aku manut jenengan iki. Lha nggih. Berdiri. Nggih. Ya. Jumeneng. Penontonnya jek akeh to iki. Oh, lah kaya lho. Eleh leh. 5000. Iki engko dadi viral ora ya? Hah? Dadi viral. Ngetik Mas Yusuf. Oh, nggih. Jumeneng Mas. Nah, salaman sih. Sehat toh, Mbak? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Dia podo-podo ya, Mas. Ana luputku sing gede pangarupamu. Semanten ugi. Waduh. Ora sida meneh iki Yusuf. Nek karo Mas sapa jenenge? Sinten? Mas Yusuf ki ora entuk kaya nek karo Pak Seno ya. Oh, nggih. Soale Oke. iki icik, aja muni cek cilik. Nggih. Iki soale wis dewasa. Wis rada dewasa, nggih. Nggih. Pripun Mas kabare? Alhamdulillah. Ayo Mbak Orisa. Nggih. Nggih, alon-alon. Lagi pisan iki lho, Mas. Mosok. Mungkin nek Ah, ora ora bener ngantri ya aku. bener no. Wes. Mosok. Heeh. Ah, Aku durung tahu mosok. Tenan. Ya. Nggih, pun. Alon-alon kok lak kulino. Tenalan. Iya. Saiki Benjang Selasa. Ho apa? Sik ngendang kasepuan. Alon-alon iki. Kira-kira rada mlayu banter sithik wis. oh niku faktor U. Heeh, faktor U. Uang ya umur. Rumah saku kok ya rokok barang kok akeh banget rumah saku kuwi. Iya. Wis ora dadi apa. Lho, iki foto. Bersiji piye? Danil arep apa Danil? Arep Danil arep. Oh iya mengko tak ecerke. Mengko modal 5.000 untuk rong lencer. Sip. Ayo disabar-sabarke. Oh. Heeh. Wis tuwa ora kena muring-muring ora kena nesu. Wes. Lah nakal dilereni. Nek wis saya tuwa ki golek dalan padang, aja golek dalan bocah. Lah ya golek kok dalan bocah. Muni asik lho, Gong. Asik kok mbok tak melu. Iya piye. Monggo Mbak Orisana, aku ndak gambleh wae iki aku. Nggih. Nggih, monggo. Gandas luwes yen sinawang. Aduh duh. Halah. Sak selae. Butuh. Apa iki mau? Kaya notifikasi nggon HP. Ae. Pak Geter Kijan. Iya. Dituntun. Dituntun. Tuntun ya, Pak. Eh? Perlu tuntunan. Lanjut. Lanjut no, mosok mandeng lagi sedelo kok. Akarya sang sembe sripat sripit tindake maraati ayo tulus sang ati janji ora balik jati. Tak klet.
Dasar lancar kuning nemu kiring. Pindah masih nanglen Alon. kang wasya nang ngantika luas jiwate yen anglirik rangkumat sop rula lu rak tenang to Wes ora apa-apa Waca alon. piye ki mau? Aku arep nirokke mah dadi lenceng kunir. maaf ya mas nek ora penak urung bener Alah wis. Aku ki wonge ora masalahan kok. Wis ora apa-apa. sesuk baleni meneh Heeh, sing Dan di bener. sepite rada ditambahi sithik. heeh Aku seneng sing sepit-sepit. Maka ayu ayu newa nodya kudu bisa bedake becik lan ala mulane waspada selali mrek bebrayan prayoga aku sarep wis ancang-ancang ya. mentes kenas kenas nanas kenas ganas Waduh, sapa to kuwi oleh semangat men to kae. mas gundul mas Lu. Sajae si gundul pengen diperhatikan. Iya. Oh, butuh perhatian, Mas. Oh, aku sok biar ini kaget aku. Lho iki kok sirah bathuk tok. Lho yuk, jan kemelis kae lho biyen ki. Kono dienggo golf. Piye? Golf. Ning ya mesakake kesepian tenan nang Oh. adoh ro kancane to, Mas. Kesepian. Nek Pak Geter ro Mas Kesan cedak, Mas Iya. Gundul kan adoh. Umpama ora blangkonan ngono iso melu ketabuh nderani gong. Duk ngono ki son, Yung. Lagi Lagi. Masa wis. teman ya. Ah. Pacaane tregel nguji wate tregase sinane kapribadene ibayan jembah lahir baktine nyen pangapunten nggih Mas
dereng bener. Alah, pun boten napa-napa. Sih matur Nggih. nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Orisa. Nggih. Sep. Sapa apa? Sobatku. Mas Yusuf. Mang mriki marai jagongan yo. Hah? Anjuk ngapa? Mriki Mas Yusuf mang teng ya ora maksudnya ora terus nek kene iki apa arep lungguh debok. Engko lho omongan karo ngene iki. Disetopi ora? Yo spot. Oh lah iki wis tak sepoti kok ora. Ayo Mas. Yuk to Mas. Sepot. Ya disepoti. Ora ta ya, bener tak sepoti mau to. Megang mriki Mas. Karo jagongan-jagongan. Nyepeng mik Mbak Andeng nyuwun mik e. Mik lho. Oh kae sing wireless. Apa? Nyadong dawuh Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, sugeng enjang. Oh iya, Ding. Enjang niki. Heeh ya. Nggih. Teng mriki mawon kula ajrih kalih Pak Keswan. Weh ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Kowe iki medenine iki nek dijaluki udut. Lek medeni nggon kono kuwi. Karo le monggo niki wau Gunung Kidul niku bengi niki tok niku titik itu pementasan ada 16. 16. Sing terekspos nek sing boten nggih punjul. Nggih. Pun mubeng teng pundi mawon niku wau? Wah, kathah. Wau dalang-dalang kula tukokke rokok siji-siji ngoten kok. Dalang senes pengendang kok, dalang. Heeh. Ha ta? Nggih. Nah iya. Nggih mangayu bagya warga masyarakat Pulutan. Nggih. Mugi-mugi sak sampunipun menika tansah ngrembaka sak terusipun ngaten. Amin. Nggih. Nggih pun kek napa kula tak wangsul. Lho, aku wis arep mulih. Ya penak nek mulih kula niku. Mbok aja mulih. Lah terus pripun? Ha niki wae. Lah kon dadi sajen apa pripun teng mriki niku? Lah dadi sajen arep apa piye? Ah moh. Ha ya wis, berarti ora usah dadi sajen. Nggih. Iya. Kersane napa Pak Dalang kula nderek? Nembang Oh, kepengin. oh nggih. Napa tembange? Sing penting ora Mas PKK. Oh nggih. Kuwi FYP ku TikTok men buka nul ngono. Wah, yes. Mas PKK-ne Dik Yusuf. Nggih Pak Dalang. Nggih. Mbok ora Pak Dalang tuwa banget aku ketokan ngene iki. Mboten napa-napa. Oh, kacoke gur setahun wae kok. Sampun pirang tahun to? Kula mbasake anak kula nggih Pak Dalang. Kalih jenengan rak nggih Pak ngoten Pak D ngoten to. Wah, iya ya. Nggih. Ya ora apa-apa lah. Nggih, tembange napa? Lah, ajeng napa? Oh nggih. Lah jenengan kula nderek mawon kok. Kula niki ming penonton wonten mriki kok mboten. Sing kira-kira kanca-kanca ra iso ngiringi. Waduh. Lagune no Dewa 19 napa? Apa kangen? Nggih. Separuh nafas wae apik kuwi. Saya niku. Nggih. Wow.
karo tak nilai bangsap. Mbok menawi enten pamundutan Pak Nah, Dalang. heeh. Niki ana sik mau Putra Nuswantara iki mon sesideman. Nggih. Yang nyanyi Mbak Tatin. Berarti duet iki artine nek ngene iki. Mboten napa-napa. Berarti duet kali Mbak Tatin oke? Oke. Mbak Tatin, Pun dangu mboten ketemu kok Pak Dalang. Kalih Mbak Tatin. lah iki kayak ketemu kayak Lah nggih. heeh. Kayak wis kono arep do ngopo nek ketemu. Junemeng, apa jenenge? Jumeneng. Mulai Pun Junemeng. ngadeg kok niki. Lah kok padha wae ya. Sajak wis kencan semayan. Pripun Mas Gading? Sesideman minangkani pamundutan sesideman. Kalian Duet kalian Mas Yusuf. Nggih. Mas Yusuf purun mboten? Purun Mbak kula niku geleman. Kok tiwas tak kancani aku emoh. Purun kula, purun. Saiki wis gelem. Sampun. Lah jenengan to ketoke sing sakniki dugi sepriki dereng kersa niku. Nggih to. Yuk, nek padha-padha emoh iki ya wis rasah wae. Iki piye iki Mas Gading? Aku manut jenengan iki. Ulah nggih. Berdiri. Nggih. Ya. Jumeneng. Penontonnya jek akeh to iki. Oh lah karo Elah lah. 50.000. Iki kok dadi viral ora ya? Hah? Dadi viral. Ngetik Mas Yusuf. Oh, nggih. Jumeneng Mas. Nah, salaman sih. Sehat to, Mbak? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Ya padha-padha ya, Mas. Ana luputku sing gedhe pangarupamu. Semanten ugi. Waduh. Ora sida meneh iki aja. Nek karo Mas sapa jenenge? Sinten? Mas Yusuf ki ora entuk kaya nek karo Pak Seno ya. Oh, nggih. Soale iki Oke. cek aja muni cek cilik. Nggih. Iki soale wis dewasa. Wis rada dewasa nggih. Nggih. Pripun Mas kabare? Alhamdulillah. Laris nggih le mayang nggih. Alhamdulillah nggih mboten laris nggih sing penting jejak menika pun berkah kan. Oh, jejak sapa? Sing ana. Arep jejak aku. Nggih. Wis wani. Lah ampun suwe mboten kok. Ya piye? Piye ya? Wiwitane nggo, Pak. Ya, Nggih. sing bawa Mas Yusuf. Nggih. Nggih. Gede genten ngoten, Gede Mbak. genten. Iya. Duet kok. Nggih. Apa duet? Duit ndi? Hah? Duit. Duet. Krungu aku duit. Wah, urung mari ket biyen kae. Ngapa? Kowe ngapa arep miralke aku to? Story iki story ben viral kok nggih. Oh ngono. Wis apian karo Tatin ngono. Nggih, pun. Wis damar mancung cenopet. Sinopet. Ya. Nggih, mboten nyangka kegriyan Mas nggih, sami Mas nggih. Mau dikira aku ra melu. Nun derek kula pun ngerti pamflet nek kula niku. Ajeng mriki niku. Ya kan ngertine limbukan Bali, njuk kowe Nggih. teko goro-goro bul jek ana aku ngono. Mboten. Mboten. Kula niku ora gampang kena jebakan Batman. Oh ngono ya wis. Apa mau kena ya wis kula nikmati mawon. Lah iya, apa-apa ki dilakoni wae ya Mas Nggih. ya. Oh. Sapa sih? Jenengan riyen sing sepuh sik kok ya. Kowe lah aku ya. Tua. Biasanya sing lanang dhisik. Kamu Mbak Lilik diam dulu ya. Jangan menjadi provokator. Kok linggo meneh urung sida kok wis linggo. Temen. Lah piye? Ra iso ngadeg meneh. Oh arek udut. Wiwitane. Tung apa? Tak ngulu tak de. Lanjut perang ya. Perang aku karo Mbak Tatin, ngono to. Mani apa? Weh, turah. Jurusnya apa jurusnya? Jurusnya Baladewa. Nah niku. Bola dewane saiki wis tak kon pendem. Gawe meneh kok. Anderek sang peke. Bola dhewe wis dadi macan wis. Oh iya. Wis harus dadi macan lho macan iki. Dadi macan. Wong iso gerang-gerang kowe. Pria
Iki mau rasa-rasa apa iki? Aja metu sike, aja metu sike. Aja. Hop. Oh, aja metu. Lah iki meng metu kewan macan kok iki. Lah ya kan ki jelmaane. Iya iki wayang kewan kok. Lah ya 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 Sob ya. Wayang macan kok iki kok. ora iso. Terus kira iki malah Yo teruske. Kang malah budaya. Ayo Mas Yusuf. Sowan menyang kutha gedhe. Suarane buat digedheke kan nek mayang kae lho. Wegah. Lah ngapa to kok apa-apa wegah? Lah kula wegahan kok. Wegahan kok arep. Wong yo ora ngira kok yen ya ta. Hai, ambuh. Rumangsamu piye? Nek ora krasa ya wis. Ora piye-piye. Ayo teruske. Bendara terus kayung yon selendang kuning kang saking wukir suara kurang permana ning wase angungrum marang bendara tiasulis ya pijer ngencangake alis Sila arep nanti to, sila arep nanti kowe iki. Kok lihat banter-banter temen iki sila arep nanti. Wah anu hip hop. kula bar niki tesih teng mubeng meleh wayangan niku kathah. Dadi peninjau ngono Nggih, ta. dan niku tas kula isine rokok-rokoke dalang-dalang. Ha iki wis dikeki ro. Kowe nah iki lho entuk. Wah. Daniel. Wah, ya, lumayan. Karo iki mau. Iki karo jarum super ya mau ya. Tenor. Wow. Mbok ora ngetok-ngetoke nek aku sok udu tenor to. Biasane sing ilegal. Ayo sing murah entuk akeh kuwi lho. Marai watuk ora apa enak. Nggih. Ya. Jenengan mawon. Tekan ngendi ya mau? Terus. Las. Kotak kempet. Lah kok gak apa wis arep diangkut iki? Lah urung bubar. Oh ya, hati-hati. Ya, Wah. kok sik ora rampung. Kok sik lo. Waduh lah kayak macane melu kegawa truk ora ya, Truk? Ora wis. Kok sik anteng izin nang kene lho. Di wayahe diangkut. Kae lho truk. Gambare macan soalnya. Ya. Terus Apa isih social distancing to iki? apa ta? Mboten. Berjarak banget lho. Akrab kok nggih, nggo akrab to. Oh, nggih to. Ora rasa ngono. Wong yo ora ning apa-apa. Wong yo ora ning apa-apa lah ya ning iya. apa. Ono apa-apa kok. Hidup itu pilihan. Pilihan. Nggih to Pak Dalang. Nggih, Pak Dalang. Pak Dalang kabeh ya. Heeh. Nggih Pak Dalang, nggih Pak Dalang. Nggih. Ayo. Kok ora nggih Bu Sinden ngono ya? Jarang ya. Nggih, Bu Sinden. Wis serem. Hah? Lah wis urung, aku iki manut konone kok. Maksudnya ler Aku masalah wis karo urung ya ora masalah. le omongan wis bareng nek urung tak gongki ngono lho maksudnya. Aku mau seneng hapus-hapus. Aku mau nih terus ngono kono omong. Wis rong. Wis ah. Wis terus. Wis. Terus no sesi deman. Joget ora? Joget jenengan wae. Ayo le udut ki mengko, urung rampung kok wis udat udut wae lho. Butuh kok.
Matur nuwun Pak Galang. Lah kok Urung, matur nuwun. Bawane mawon. Oh wis. Sampun. Mbok eneh. Wah. Nah, mana dalange? Nggih, monggo. Nggih, nggih pun matur sembah nuwun nggih Mas Yusuf nggih. Sesuk nek tak jak gelem ngono ya. Wis dadi Iki piye dadine? Nah, wis. Ya sesuk Matur delok. nuwun, matur nuwun. Mas Gading ya sesuk delok anggarane ya nek cocok ya mangkat ngono ya. Lah nggih. Ah, iya. Apa to iki mau? Mbok. Ya monggo Mbak Tati. Nggih niki mau saking Pak Sutimen nggih Nggih, juragane sapi nggih. Oh, mbok menawa treke mau njupuk sapi. Iya paling. Monggo. Loh. Tadi kok guyu terus to iki jan. Wajan wis. Aja do maring guyu ta. Ngapa silak pengen madeng ngono? Setelah pengen madeng. Seremping. Luwe becik patenana timbang pisahan ya kan selesai tak arep mangi samudana marang kula waraga karawalan praputra liwat kincanging alismu kemasan landang rasane atiku senatkan musling serius aku isih mampu ngladeni solamu mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katukahan gerimbong jiwa ragaku kok turun kahormatan mampurun rupa ngarepin Yuk. Ayo. Ayo piye? Hah? Senengane ngegol-goli lho. Kene wis arep mangap malah ngomong. Lah diteruske le mambah Mas. Masa memikirkan aku. Nek jenenge kagol iki ora penak, Mas. Ora penak to? Nah, urung tau kagol to? Ya kerep jane ning. Lah ya penak ora? Aku wis berdamai karo rasa kagolku kok. Maksudnya? Wis ngasih berdamai karo rasa kagol. Kagol nek babakan apa sih? Sing tak maksudku babakan arep ngetokke lho. Ah. Kerep. Maksudnya ngetokke suara ini lho kebacut Lah tangan. nggih. Ngono. Heeh. Aja gol-goli ya. Ya ora to. Piye? Urip ana kutha. Mbah Mas Gading iki kok senengane ganggu lho. Iki tambah ae bingung kabeh lho. Tanggung jawab kok nek kagol aku angel lho tambane. Ayo. Aku nek kagol angel tambane. Tak dikepe bae. Urip ana kutha gedhe kawe tak tekake masa isine kawe apa wae senajan sesideman mesti tak
Mohon Mas. Matur sembah nuwun, Mbak Tatin. Denok, Ding. Isih ana apa meneh, Kang? Isih ana iki. Bawa pangkur Semarangan dawah tembang langgam angenteni. Terus ana Putra Nuswantara iki mau ketambahan meneh. Request karahinan saking PWKS Jabodetabek. Ya wis ana 3, 4, 3. Heeh. Minangkane sik awas sik. Truk. Putra Nuswantara sik wae. Oke, sik kok Mbak Linda karo apa iki mono pesan-pesan dibawani karo ucapan selamat ultah Linda 16 tahun. Nah niku Tante Ayu. Kula Mas. Aduh. Piye ta? Lah aku kan nyeluk Kiswan lah ya Heeh. Ya kudune Tante Ayu. Terus? Ya wis ta. Lah terus apa? Lah ya aku ya muni Mas. Pernahe Pernah karo apa? tante kuwi mau. Neng kok nek celuk tante dadi kaya tua banget yo. Ya apa kakak ngono ya ra apa. Wis tak mbak wae sing engko ndek Kiswan nek nyeluk Pak D ngono wis. Dadi men ketok tua meneh. Kon saya tua tambah meneh. tua ya aja ya. Iya. Om, Hmm. heeh. Karo tante. Iki napa Putra Nuswantara nggih? Nggih, Putra Nuswantara. Kiswan iki janjane aku lho, Mbak. Apa? Janjane jaran gawane Werkudara 3. Hah? Rada Mas ning ras do sida kecah iki. Ngekeki ngono apa piye? Heeh. Sesuk tak gawane iki, Ding. 3 iki ku gawan mulih. Utang sapa, Pak? Neng dijoli motor. Wah ya. Motor? Heeh. Oh, dadi anu, barteran ngono apa Barter, piye? oh. Oh, ngono ya ora apa-apa. Lah montore apa? Motor listrik piye? Hah? Listrik. Motor listrik. Ha. Lah kok nek tak tumpaki ilang. Ora maksudku ki nek nganggo motor listrik lak iso dikaro dienggo nyetrum. Nyetrum sapa? Om Kiswan. Jetrum wae ra apa-apa kuwi. Wis wantek kok wisan. Edan tenan. Kayak nembang wae ya. Kayak nembang wae. Wis. Dengan ucapan selamat ultah Linda 16 tahun. Oh iya, selamat ulang tahun buat Mbak Linda yang ke 16. 16 tahun. Semoga panjang umur, sehat selalu, Amin. bahagia. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Amin. Amin. Ngoten nggih. Nggih. Anakku sing ayo dhewe Iki mau le mendoakan Mbak Linda drenteng-drenteng. Kiswan tau didungan dong, Mbak. lho ya didongake terus to ya. Didongake apa? Lho apa nek ndongake ki pas ulang tahun po ya ora to ya, ya bendina didongake. Lah iya. Lah iya. Aku ki sok kepo karo alur ceritane kok. Apa? Si karo Mbak Ayu. Lah ngapa? Ora usah sayu gak terus ki. Rasa. Rasa. Heeh, ceritane elek. Heh? Ceritane elek. Wis apa-apa lah aku ya elek kok. Besok pinter sekolah.
Dados pajang pundi niku? Nggih, matur nuwun. Jare arep nguyuh mau wingan. Ning nguyuh nang omah kok, Gong. Heeh. Ya wis matur nuwun wis glodine downhill karo jarum super. Enak. Nggih, matur nuwun. Wis dipinangkani, Gong. Heeh. Ki isih ana karahinan karo iki sing pangkur Semarangan dawah ketembang langgam angentene. Kang disuwun nyekar nggih menika Mbak Agnesia Nandasari Nurboy. Ngawur kok lambene Bagong Yah meniki. Men. Napa-apa ah. Ngawur kok Bagong. Ben. Kok nek ora ngawur ngantuk. Iya. Nggih. Kula seneng nek nekat-nekat niku, Pak. Mbak Agnes? Nggih. Dereng ngantuk to? Dereng no. Peges. Aduh iki sapa kok tekluk-tekluk ket mau ki? Iki kiri kanan kula. Minangkani pamundutan Mbak Agnes. Oh nggih. Nggih. Saking Mas Wiwi. Nggih. Nggih, Mas Wiwi. Cak niki. Ngenjang. Niki sakniki to Mbak lho niki. Wah jan Mbak Nurboy iki, Pak. Kok Nurboy to? Aneng sik duwe dhewe. Aku kan Nurgel berarti aku. Mingkar mingkurengo kara Ora kok kabar-kabar ditung-tung to. Jos. Iso bareng to lek kumune Jos. Chemistry iki jenenge ngene iki.
gawe iku lho, ngono aku dadi melu ucul. Iki teknik miking, maju mundur. Apa tekniknya apa jenenge? Teknik miking. Miking. Nek pamane produk ra kuat, ora dhuwure didohke. Didohke. Oh nek pamane cendhek, Heeh. dijokke. Ngono lho. Oh, berarti nek cendhek Dijokke. dijokke. Nek dhuwur didohke. Heeh. Lah kok didohke kepiye? Wes sup. Dhuwur ya bopong. Astaga. Mas Janu iki ora ngajari aneh-aneh. Aku sing ngajari. Ketoke nganu personal kae sing ngendang karo Mas Janu. Janu petat. Sopo iki? Atruk ya, Pik. Wis. Panjenengane kuwi wah, dumeh dating macan terus ngomong sak penake dhewe. Oh. Apik ya Ndara Bola. Apa Suwun Baradewa nek ngono kae. Apik. Pokon rasah malih wae kok. Wis men dating macan tekan lakon sesuk. Sinuba Sinukarta mreh Kratarta pakartine ngelmu kan tumrap neng tanah Jawa Wis jam-jam wayahe ngawur ra ngene iki. Apa to iki? Lah aku ora ngerti iki apa kok. Iya. agama gemeng haji Nah iki nek umpama aku kon udut semene iki wengi ya. Ah nyepur banget. Iki lho. Oke sing arep ngewangi. Iya. Pokoke apa-apa diwangi. Heeh. Angger ana jarum. Ora kudu saiki. Wis ana-anane. Sesuk aku tak sangu tenor sak slok. Ya kudu teting. Ya tenor Ono ngrebab karo Iya nek ra cocok iso ngono kuwi, Kang. Aku nek ra cocok wetenge lara. Asam lambunge munggah. Iya. Lah aku sak udut apa? Aku apa? Heeh. Ambo wong mburi omahke tak linting sok. Penting metu kebule wae kok. Ra ndedit. Iya. Sok tak nehi, Kang. Ki aku yo nek ngentekke semene iki tenan yo ra entek tenan. Ya Mas Janunya.
Mary, Mary. Wis jarum separum guys bahan wis ngono ta. Keplok pisan. Aku anggere keplok guys bahan seneng banget kok pisan. Heeh. Penglaris. Iya. Tumbale jarum. Heeh. Sajene sak-sake. Iya. Yuk. Aku ngenteni bakamu kaya ngenteni mudune wahyu janjinetan semimpan jroning kalbu daku sampun matur sembah nuwun. Wis dipinangkane. Ya. Karahinan saka PBKS Jabodetabek sampun kepareng transfer 250.000. Ya. Transfernya ketoke nang nggone Om Kiswan. Ah, sing ngirim dhisik dhewe kono kok. Ah. Kudu ya. Alah. Karahinan. Kur. Layang-layang anakmu emas sak gentong. Aku nganyang omah gedhong sugih pangan temen corong yen sinawang kaya blorong petawus mawis yen lelungan gelis aku mubru tur blegedu urip rino wangi sarwa-sari jembul mau bengi turu duka mati mela aku ngimpi layang-layang anakmu emas sak gentong. Aku nganyang omah gedhong sugih pangan temen corong yen sisawang kaya blorong petawus mawis yen lelungan gelis aku mubru tur blegedu urip rino wangi sarwa-sari jembul mau bengi turu duka mati mela aku ngimpi Lho iki mau ono tambahan meneh. Medley. Niki medley aja dipleroki ngundha layangan saka Nyongkodet. Waduh. Sida apa ora? Ora.
aja dipleroke iki karo kae sing swara suling kae lho. Berarti iki piye, Gong? Iki panyunane iki ya tulisane lho medley. Aja dipleroki ngundha layangan sekonyong-konyong. Karo sida apa ora? Ora. Beda pathet. Beda pathet iki piye? Ya beda, Gong, wis to. Wis rasate kok to, Gong. Aku ki rasane jelaske kok. Sampluk malah mawut kowe. Nesu. Yas. Aja dipleroki. Swara suling karo ya karo ngundha layangan. Ya wis ngono kuwi wae. Oke, ngono, Gong. Heeh. Wis monggo. Pancene bener kandamu. pinangkane aja dipleroke karo ngundha layangan kuwi mau. Kaya kumpulan sat. Wis. Sampun dipinangkani iki mau ya wis transfer 300.000 ya. Saking saka sapa ya mau ora ketoke.
Jepang. Wow. Saka Jepang truk. Wah, kuwi. Aku pengen ning Jepang ya, Gong. Ora lah kowe iki arep ning Diang wae. Kalau ngomong sesuk ning Diang iso ngasih keletan setahun nagih kelakon. Ngono arep minggat ning Jepang. Kok le. Filme akeh wis rasa tekan. Film apa, Kang? Ayo film drama ngono kae lho. Aku krungu lho iku. Wis pensiun nyake. Apane? Ora, wis yo. Wis kek. Ngatutke kuwi macane kuwi. Ayo wis ayo. Arep numpak apa? Numpak macan, Gong. Ora maksudnya nganggo apa? Ngin angin mangidit milet